Mohon izin Pak Dalang. Nggih, Mbak. Niki kula kalih gareng di SMS. Jenengan mboten pirsa to. Masyarakat mriki niku pun kangen suwantene Bu Kesi. Nah, Lek nenggani kat sonten wau. Oh. Biasane Bu mboten kindang sak lagu jenengan bagei. Sir kula ajeng kula nembang setengah papat engko ngoten. Lah niki sing pentingane Piyai Ponorogo niku Bu Kesi lek kadung bawa wis bojoku ndelok teko esuk kok. Wah, Tenan niku. Kandhane lho napa melih. Percaya nggih to Pak nggih? Nggih. Lho, nggih to, Pak. ngapusi. kula kenten lek pun mboten seneng ya. Piye Oh, jan? niki- Tak kira sing seneng lek mung kula tok ngono maksudnya. Nggih. Jenengan iki piye? Ya Bu Kesi nglegani kiai Monggo, Mbak kene. Kesi. Nggih, monggo. Kuwangen iki kembang kakung-kakung sedaya kalih swanten panjenengan. Lho ya. Apa sayang? Inggih mawon nggih. Hah? Lho iki lho, jumeneng napa lenggah? Lenggah mawon nggih. Jumeneng Mbak Kesi niki lho aku kok diseneni Bu bapak-bapak. Kesi, nuwun Dalem, sewu dalem, Ibu. dalem. Suara terbanyak nggih Bu nggih, nuwun Nggih. sewu. Niki Bu Kesi jumeneng napa lenggah? Ah, Lenggah napa jumeneng? Kaya neng omah lho Bu kulino jumenengke. Pokok Piyai Ponorogo niku rata Pak Yoyo. Nggih, Ta. Sing remen senior nggih kata, junior nggih kata. Nggih, Ta, Ngoten lho, Mbak. dadi sama rata. Terima kasih nggih. Monggo jeng. Sir kula ajeng kula imbungin gara-gara engko. Lah niki wis bisiki kula malah Wah, dicani kula. Ya jumeneng Bu Kesi? Rapopo nggih nggih. Bu nggih. Kesi. Mumpung jarike anyar niki. Nggih. Janok yo. Tenang ya. Nyuwun sewu, Mas Dalang. Apa sayang? Ngapun Terusan ya ngono kuwi tayune dalem. Iki mau nyeluk bojone dhewe sayange kaya ya pas ae lek bojone wong celuk sayang ya iki masalah ora. Biasane gugur ngono. Ayo. Aku dadi baygon yang saiki Bu. Kowe sinden bengak-bengak tak lole gedang goreng. muga-muga katresnanmu karo aku lahir batin tenan. Disekseni karo warga masyarakat Purwosari ing dalu niki. Bapak Ibu nyuwun donga panjenengan nggih, mugi-mugi Pak Dalang Cahya Kuntadi menika anggenipun tresnani kula lahir batin nggih Pak, Bu. Sebab adatipun ngeten Bapak Ibu, Wah, dalang bola niku iki cilaka iki. dalang menawi mulai kondang laris tur ganteng enom tanggapane larang. Godha telung perkara niku sing mboten saged dikipataken. Godhane bondo saged, godaning pangkat saged, ning godane wanita ayu. Berat niku berat. Wah, Mas Cahya. Apa? Sami kula. Kok iso? Nggih niku kok padha kok ya. Nggih. Aku manggon mburi dhewe ya ngono kok ya. Nggih. Dadi sampean tak weling. Ya kayak nembang Bu Kesi ya. Arep meling apa? Pun Tak seksekne karo warga masyarakat Ponorogo khususipun Purwosari angger mengke Pak Cahya Kuntadi sering tanggapan teng mriki kok nganti krungu Pak Cahya duwe demenan teng Ponorogo. Tak ketok tenan pendeke. Yuk Kesi. Tenan dalem-dalem. Kula ke saestu, kula niku Pripun? tentang tresno karo Mas Cahya niku luar biasa. Nggih. Mboten kulino jenenge Pak Cahya ki selingkuh. Alhamdulillah. Mboten kulino Pak Cahya niku pacaran. Lah, Nggih. kuwi. Mboten kulino Pak Cahya niku dolanan wong wedok. Saksine lho. Nggih. Saking primpene kok. Saya mau mburi ra penak padha ngobongke wong omah-omah lho. Mboten tegese ke pripen jaga rumah tanggane jenengan. Sampeyan kudune mbelani aku, nun sewu elek-elek ya. Kula niki Pak kula Mbah Sukron lah ya kaji. Nggih. Kaya mubalek ya Nggih. to. Terus anggen kula mamah karo sampean aja kuwatir Bu Kesi. Pripun? Anake dhewe wis papat to. Papat, manak papat aku Ayo isan. papat to. Dadi watakku piye omah-omah wis pirang tahun? 15 tahun. 15 tahun. Kan apal karo watakku. Apal. Karo lagianku apal to. Apal. Kapan seorang Cahya Kuntadi jaraki wong wedok liya yen nenek sampeyan? Ora tau. Bu Ibu, sampean trimo enggak le Pak Cahya Kuntadi duwe pacar ning kene Ibu? Khusus kali Bu Kesi nggih Bu nggih. Ya, tenan aja njaraki cah wedok wis mbok ponakamu ki Winong ki ayu, Brigita ki ayu wis menepno atimu Pak ben rumah tanggane awake awet, awake dhewe lek ngembangke kesenian ngrembaka ning ngendi-ngendi. Amin. Ngono ya Pak ya? Ora arep Wes. jaraki wong wedok aku iya. Ya, Jaraki ya. apri ya aku. Kuwi banci. Khusus warga masyarakat Purwosari, kula badhe nembangaken karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwondo, mara sepuh kula, Langgam Sri Huning Mustika Tuban. Pripun Bapak Ibu? Wah,
Mbak istriku penggemarnya sik akeh Mbak Lucy. Jenengan iki aku nilai ketingan lho iki mbiyen jare ora Purwosari. sampe ora tau wadus lali kok nek. Loh, Mendino ora tau prei kok. awake mbiyen jaman nalika nderek Mbah Yatno aku jek SMKI, SMA lho, Pak. Ning kene iki kaya omah. Dados Piyayi Ponorogo menika kula teng mriki kados mulih teng kandhang kula. Kula nalika tasik SMA niku tumut Mbah Yatno, dalang guru kula, omah kula teng mriki. Dadi wong Ponorogo niku senes tiang sanes kangge kula ning sedaya keluarga ngoten. Ning anggar wong Ponorogo ngejob sampean telepon sampean dinyang kok uangele ram sampean. Mas, ki sing marai grogi iki aku ya gur kuwi. Heeh ta. Ya kuwi sing marai grogi iki buka sing dinyang angele ram. Ora Oh iki nang dalang ngetop. Ayo. Nggih, rupa nggawa rego toreng niki wae lho sembodone Piyayi Ponorogo. Apa? Pun kadung gandrung wis gak tau nyang-nyangan. Oh nggih, nggih. Nggih, wis bejone jenengan pokok. Ora tau ngenyang Roro ganti dalang ngono. Modele gerilya. Monggo Bu Kesi, ayo. Putri kang sulestiyang warani Sri Huning Mustika Tubam labuh tresno prapteng layon Apik-apik no lemu nembang Bu Kesi mumpung sing gender iki Mas. Wegik, wegik iki Mas. Mas Danang wir kok wegik. Monggo. tak prangkung bejane Ngono. Bebelo Wiratmaya Pripun, Pak? Jos. Jos. Sae napa awon? Sae bojo kula, Pak. Alah ning kene ngelem-ngelem, ning kene ngelem-ngelem. Coba ning omah gawekne kopi kepaiten ngono maido. Ora, Bu, ora maido aku. Lah aku mak gekne kopi, teh ngono kuwi utawa sirup ora seneng. Senenge napa? Apalah ngono lah. Yo. Rangira Sri Huning gugur mongko mustikaning tuban Monggo kalajengaken langgamipun katur dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten ing lapangan Purwosari lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Monggo Bu. Sri Huning Mustika Tuban labuh tresna tuen sakaya pati marang Raden Wiratmaya
Halo Bapak-bapak. Makasih Ibu-ibu. Seweneng dhewe fans sing duwe kembar. Yo, Lah wong fan jaman semonten lho Mbak Kesi luar biasa. Pokoke sakmono ki kabeh tresno Bu Kesi. Nggih, matur nuwun katresnanipun. kita emang sampean dhewe kok sing karo aku rapati tresno. Ketoke lho. Sing ngomong sapa? Lumaing jagat kurping langit. Ya mung kowe sing dadi mutiaraning ati. Ora percaya, Dek kapan kae ning kono enek silpiku malah sari kok mbok kerangkul. Kae pas kilaf aku. Yu, ora apa-apa. Piyai Kakung lu sekali-kali nggih ben cuci mata. Sing penting hati ini kan hanya untuk dirimu. Kakakku tenan kowe, kakakku. Aku kok dijotos bare. Mbok kapan-kapan ngono ya, Pak Cahya diketopokne karo bintang tamune Mbak Silvi, mentelek bahagia. Aku lho seneng lek karo sampeyan, Bu. Ngapus nek. Kulino. Ati man ning omah sampluk parut modar aku. Wong ning omah sing penting lek kene ning ora ta, Mas. Oh iya. Jan duwemen kok Piyai Ponorogo mirengne suwantene Mbak Kesi. Kangen jaman 15 tahun kepungkur to Bu Kesi. Nek Bu Kesi biyen nganti saiki tetep konyol. Sinden iso nggawe kaos kaki lho. Adem Pak Dalang adem. Iya. Tegi ati si sapi kok. Antisipasi. Nggih. Tresnane wirat Lanjut. Mas Moro, Mas. Mbak Lutfi, Mbak. Yuk. Matur nuwun Bu Kesi. Matur suwun Mbak Kesi. Akhirnya Mbak Lucy Brahman. Aku le Master. Iya loh Mas. Iya loh Mas. Aku kelingan gubek kayak Mas. Biyen tak goleren Mas. Ya. Ada lukisan. Hei. Awas. Ayo, Mbak. Oh, jalan, Mbak. Wiwit biyen lho Mas. Kok saiki lho Mas. Oh. Bubuk kae kabar cerita lho Mas. Tanya apa? Nganti Aku ndredeg kok madang kok. Lah kok iso lho. Penake kaya ngene kok iso ndredeg. Jujur suwi gerak susu maret tau gendanda apa. Saking kerepe melu. Oh, modele ki yo ngono kuwi. Madangkara ki yo ngono kuwi. Geragap aku sampe lali kabeh. Kaya-kaya Tulungagungan, kaya-kaya Ponorogan, kaya-kaya Bubrah Larang. Kok jebul temu neh. Madangkara kok ya. Tenang mawon Mbak Lucy, sing geragap mboten namung jenengan. Aja ngecek-ngecek yo, Cak. Kandhane Mbak Lurah mawon kulon kabeh iki padha dredege boten umum. Engko anggar bar jam 2 lek geragap kabeh dolan. Ngoten ya. Kandhane kaya catetan ya. Catatan sajroning ati. Lontar-lontar masih kaya marah. Ati lho
modele kok setengah talu barang ya Yu ya. Deng dangling. Tak saya kok ngruwak kok Deng dangling. Jebul dingken-ken kok ya enek neh. Modele ki ilang kek pedhot nek temu neh. Oh ya. Sing penting ning kene oleh tim-timan lho. Mbak Yulusi, Nggih. dulur-dulur ingkang rawuh sedoyo ya alhamdulillah. Balong rawuh. Nggih. Madiun rawuh. Mboten to? Magetan rawuh Mas Cahyo. Nggih. Masyaallah. Menika sedoyo sampung caket mriku nggih rawuh. Nggih. Wih, luar biasa. Nggih. Ning Piyayi Ponorogo menika nuwun sewu. Pripun? Nggih wonten kathah ingkang remen kalian lucon kalian lagon. Ning Nggih. ugi tasih kathah sanget pemerhati lakon. Leres Mas Cahyo. Mula saking menika supaya kabeh keperatan nggih Mbak ya. Nggih. Monggo-monggo dimangkani. Mula saking menika nyuwun pangapunten ingkang agung mangke kalajengaken wonten goro-goro tetep bersama bintang-bintangnya Siap, Madangkara. siap. Ngoten Mas Gareng sembanipun nggih. Nggih, sami-sami Mas. Nggih. Ya nduk, rakit mbacutne gelar cerita. Monggo tak dherekaken. Ya.